gila. Yo, lah, sing banter, sikile sing banter, sikile gedruke sing banter. Saiki seneng sing Jos. Baklong iso make sing ngerti. Sing garai pincang sikilku ya dapurmu. Kula dina iki aku bakal midolo kowe. Tak indak dasmu. Ayo, sabar. Allahu Akbar. Aduh, mati aku ayo. Olah kon pecah. Risek Kobra Yakso Kang Arsa Mama Bayak Jagat Kang nalika semana seminute poneng turangga lah iki lho sapa ora kenal karo Pendi Liona ya la urung marep lho pendik tayang lho. Oi, as. Lah. Yo. Iki lho Kobra Yakso iki lho. Ya. Lho. Padi Liona. Ya, keplake gendang. Nah monitor ya. Monitormu ra muni. Yo ya, gila. Yo, lah sing banter, sikile sing banter. Sikile gedruke sing banter. Lah ayo. Semangat ya. Yo. Sikile bermasalah lho. Lakonane delok. Lho. As. Yo ngono kuwi lho. Biasa wis. Ayo. Yo. Manusa perkara teko iki lho. Loh, anak lanang ilut lagi. Ayo Lut, pamerno bundamu Lut. Loh. Tepuk tangan. Hebat anake sapa iki?
Ya. Monitore cengkenyan. Yo. Yo. Ya, iki lho pangerane Kobra Yaksa iki lho. Pacane kaya bapak wis. Kaya bapakmu di. Ya. Wah, lah iki. Yo. Ayo, Warono Adi, Warono. Ah. Was, la, ngono lho, ya. Wah. Ayo Di. Bapakmu ki pendekar, Di. Bapakmu ki pendekar. Loh. Ayo. Loh, as. Loh. Sopo kowe? Yo. Nah, Salaman sik no. Adi lho iki. Loh. Lah kok ngenyek Pak to? Oh, enak no. No. Misuwa Dik. Misuwa. Apa? Anake Kobra ora wani misuh. Loh. Iso rupane kok bapake ya. Glow. Hey, ah. Hey. Yo, was. Loh, hey. Glow. Barangnya iki lho. Ora tanerisan. Kondang-kondang ratu. Ora kaya Dedya. Ora kaya Dedya Bondet. Arsan wapah juri maklaran. Wedar sabda hanyepta.
Om Yong. Lo. Lah. Lo. Rajoret. Mulya-mulyaning ora kaya manusa dadi ratu. Ora kaya Ratu Bondet. Pangawak Bajra kang nalika semana dadi pangayomaning para kawula. Wah, cethuk dulur lanang. Bondet lek iki kereng, boleh dicepot delan. Cepot kopluke wis. Loh. Rajoret. Dina iki ana sejarah anyar. Ana keluargane Mama Lia. Didongake ulang tahun sing kaping 58 ya. Dongake Mama Lia sak keluarga gedhe rezekine gedhe kesetane. Besok yen tok ana acara iso ngundang awake dhewe dah ya. Ya, mula dina iki tak bajutke. Yo, Lah, wong aku nek kene iki swaraku piye ora krungu. Kok iso maido ora krungu to. Ye, la. Ye. Sajake Bondet durung marep. Bondet durung marep. Kene iki sing diundang karo Bondet tok. Ayo, tenanan, Det. Lo. Lo. Kamangka sikile iki wis ora tata, sik engkres ra, Bro. Ayo, kopiane, Det. Loh, Loh. Bos. Was. Ora krungu. Loh. Iya lah.
Keluarga Mamalia kalau mau foto sama para buto monggo kula aturi maju. Mama, ye, cek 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 cek. Andoyan, efeknya vokalku ki tambah andoyan. Cek, kabeh mas. Cek cek. Suaranya ben rodok beda. Ye, Mama, Mama Lia, monggo. Cuk. Gus, tuan rumah Gus. Oh, jadi. Lah. Ki lo kayak ngegran suara. Cek. Ya Gus, sesuatu dong Gus. Oh, saya noto. Nah, di depan Pak. Nah, ngenteni Mama Lia sekeluarga foto bareng monggo. Ya. Kono kulon, Gus. Nah, madepe rono. Background-e ben pentas ketok. Bendere radio ya ben kita. Cik. Tambah lagi. Oh, kok balik kayak kali baru ya? Cek solo cek. Ora muni. Sampun foto-fotone wis sudah. Nggih. Ya maksudnya kengko sik ditata karo Mama aja samar. Nggih. Le turuna le muduna le aja ning kono le ya. Monitore sik dalam masalah. Nggih, wingi ro. Det, wadya bolomu siap urung? Kompak apa ora? Loh. Cek. Semuanya. Cek. Loh. Ayo, semangat cok. Ojo ke perkara dat aja. Wila jarangane ayu.
Ayo, usah. No, no, mandi, Lo kilo kan? Eka lo. Wong sliramu wong bagus kang dadi ati. Tenang dah yuk. Rina wengi Biasanya sing ngenteni Tio lho. Seruning ati kangenku setengah mayati. Seneng kula ya Mas bejeleli. Ngeling hari kala zaman semono. Seliramu janji aku setia nganti. Lahir batin tresno tulus hati. Wong kangen ngene rasane. Rendu. Bagus kowe tak tunggu. Kangen wong kangen apa kondabane. Kudu ketemu. Las. Pemuda enake kanggo Loh. Kita juas dosa. Saja si kangenku tan aku Las. Berdua, atek ya.
kalau anak ayu wis atuh iki. Sun eling-eling riwayat Oh, tengen sik. hati kaya nelongso nasibe wong loro beteng cewek saiki seneng sing nyoto Yey. maklum isun lagi sing ngerti kok seneng ring ati omongi wong tuwa sing sore nuruti hawa sedeng Yang kompak. wong tuwa sing kliru kudu milih soal donyane yang penting lahir batine untung ngeriko Oh, yang yuk. temenan ora padha-padha nerima Masuk. angene wong loro wis keturutan susah seneng disangga biarang seiling-iling riwayat pengen hati kaya nelongso nasibe wong semangat ayah saiki seneng sing nyoto baklong isun mati sing ngerti pokok seneng ring ati omongi wong tuwa Aja roh. Ya. Karo mama langsung di. aku ya gelem ya Mas Wes to, kabeh iki kok. Panjake ya dipikir karo mama liya. serta kelakon wisun alami waktu sing kliru merai Asik. Pintu milih Gambuhe mah, gambuhe urung Pak. nyane Ah. Kosek to kowe iki. Untung ngiriko welas temenan urip padha-padha nerima Gambu yang satunya. angene wong loro wis Terima kasih. turutan susah seneng disangga biarang Panjak karo sinden serta kelakon wisun Asik. alami wong tuwa sing kliru Gila kok. Barangnya iki lho kok. kudu milih soal dunyane yang penting lahir batine Asik. untung ngeriko welas temenan urip padha-padha nerima angene wong loro wis keturutan susah seneng disangga biarang sun eling-eling riwayat Lho, iki lho. Mama Lia. Lek liyane kan sing dipikir sinden. Lek Mama Lia kabeh los dibagi. Mama Lia ini hari ini ulang tahun yang ke 58. Umurnya pada karo aku. Cuma aku swidak isanya. Terima kasih Bunda. Ya. Oh kok kaya Tio. Omonge wong tuyek sing sonreken nuruti hawa seneng. Hey. Yo. Asik. Untung ngiriko welas temenan urip padha-padha neriman angene wong loro wis keturutan Proyek sojo terus.
tidak Aduh. menghalangi. Sikile wis kaya ngono ya ngengkel lho ya. Tapi lek nek wong ayu ngono kuwi ya nekat lho Jal. Ada YouTube. Ya, gila-gila. Ora sida. Urung. Serta kelakon Ayo yang kompak. Bareng-bareng. Wong tuwek sing kliru marai dudu milih soal donyane kang penting lahir piatine untunge rika welas temenan urip padha-padha nerina angene wong loro wis keturutan seneng sesat disanggo piareng eling-eling riwayat oso nasibe wong loro penting saiki seneng sing nyoba Oke, tarik jos. Usah. Maklum isun makisi kereti pokok seneng rekati Nah yuk. wonge wong tuwek sing repot nuruti hawa Wasik masuk bro. serta kelakon isun alami wong tuwek sing kliru marai dudu milih soal donyane kang penting lahir piatine untung ngiriko welas temenan urip padha-padha neriman angene wong loro wis Oke. keturutan susah seneng disangga piareng aja iki ngene jatahe sinden ambek orang tua dalane. tidak boleh minum Tidak boleh ini. Jatahe sinden ambek dalane. sun eling-eling Wasik. riwayat pengen ati kaya nelongso Goyang yuk, goyang ayo. Goyang. nasibe wong loro benteng sewe saiki seneng sing nyono iya lemiso Bang, omongan aku dhuwur kurang sita. Sing dhuwur kurang sita. seneng ring ati Ben roto, Pak, ben roto. omonge wong Yeay. nuruti hawa seneng Wasik. Kita. serta kelakon wis alami wong tuwek sing kliru marai dudu milih soal donyane kang penting lahir piatine maju Mas Bondan untung riko welas temen Kok mari ora kompak iki iki. Bledek. aja nemen-nemen Mas loro lho kuwi angene wong loro wis keturutan seneng sesat disangga piareng untung ngiriko welas temenan urip padha-padha neriman angene wong loro wis keturutan Wasik. susah seneng disangga piareng Ayo, kilo. Aduh. iya Bledek. Wis ora sakti bledek iki. Lah, Mutiara kowe minggat to kowe. Lah iki. Ayo, bledek nesu lho, bledek nesu lho. Ayo. Kilo barangnya teko kilo. Sopo iki?
Loh. Pak, ilut. Tenaga kau jajal kapriwantu. Yo kasudip yantu kan dari kau semono we kondang gurumu etan omahmu. Ya. Kula tenaga aja tadi papalang ayo. Sing rukun. Nguri-nguri budaya dinuhung antaraning kowe karo aku ora sah satru-satruan. Ora sah satru-satruan. Ayo. Seniman sejati kok satru karo kancane. Ora nek. Yo, bocah wis metu neh lho. Odar kowe. Musuh kok adi lho kowe. Iki sik anake urung bapake. Sing garai pincang sikilku ya dapurmu. Kula dina iki aku bakal midhala kowe. Tak indak dasmu. Ayo sapato. Yo. Yo. Mampruk kawamu modar kowe jeneng. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah Gusti iki margane mati wis Allahu Akbar. Aduh, adi aku ayo. Lakon pecah, yasmu jeneng iki. Lakon aku jeneng. Aduh. Lakon aku kaya Cina Srana kae. Ayo, ora sangguyu lho, Duk. Kaya Cina. Yo. Yo. Iya.